Ayo Mas diaturke. Kuwi lujeng rawuh Pak Lurah. Saiki ncur lali arep sae awakku iki amarga mikir wong sing tak terus nani rasane lara dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki atuh tunangmu mong kacu kuning tondo katresnanku kacu kuning dadi pepele bisa kisah senadianmu sedelo aey aey ay yuk so wilujeng rawo Pak Lurah Bang Sri apa Pak Lurah wates deng wilujeng apa wilujeng rawo Sugeng rawuh. Aja dipedhot-pedhot ning ngomongne. Wil ujeng rawuh Pak Lurah Bang Sri. Pak. Nyeket mriki lho, Pak. Nggih, nyedak iki lho. Oh, nyeket. Oh, nyeket. Oh. Nek nggon nek ngroto nyeket kok ya, Pak. Pak Sur. Ampun guyang-guyu mawon ngoten pesak iki. Eneng lore terus lali karo kancane sing ngene kidul. Mi. Pripun? Mosok nyeket. Pripun nyatus? Mosok gur 50 to Pak, ngeten mriku. Padahal enten gen kula wingi niku abone 200 lho Pak. Oh, ngoten ta. Oh, jebule. Jan piantune manis gede dhuwur ndek ya. Piye to? Gede dhuwur adi ndek ngono lho. Maksudnya ora patek dhuwur-dhuwur banget. Sik sik. Piantune gede dhuwur ora di ndek. Ndek. Pendekar lah. Pendek dan kekar ngono maksud. Ya. Akit-akit diang balia uang bagus aku pengen ketemu siamu kacu kuning tansah pol karo aku rasa ini apa
pamit aku. Tono ketresnanku kacukune dadi pepeleng naliko biyen kowe isih nyanyi. Rapiso isa senatianmu sedelo. Yuk. Oh. Ketemu seliramu kacuk kuning tan selunggu balia wong bagus kumpul karo. Yeah.